mungkin aku aneh-aneh karo sinden-sinden ora tau aku. Lah nggih wong primpen kok anjen. Ngambemu nok isu-isu nyelekit tak kewetak kowe engko ora primpen-primpen piye. Oh, mboten to. Ya ora ngono kuwi aneh-aneh ora senengane. Nah iya, Ya, ya nak. Jeneng nyinap kekini. Monggo Pak Seno Warseno. Mas Juki Bojonegoro tasik nyimak nggih, nuwun. Hei. Umi terus Winong Mbak Tutik ayo bertiga ayo terus kaya apa langsung mawon tembang kangen diaturake ya semoga-moga iso nggih nambani kangen karo para kanca-kanca sutresna budaya lan muga-muga ora mung kandhek bengi iki engko ganti wektu ganti sasi utawa ganti taun awake dhewe iso silaturahim ana padasan rene ya Truk ha iya kritik saran pamanggih maskan kula suwun supados saya ngrembaka. Ya. Yo diaturake berdiri bertiga. Tembang kangen dados. Hoi.
jan. Okva Lica yo iki dimanfaatne lek apa ngremong putri sesuk tanggal 12 Mbak Okva saiki gandeng sampean yo krimpinge Ranggawa. Ha iya. Mula ditata. Ning wis kencan karo sing ngendang Jaipa ngarep wingi gagal terus arep ngaturake Grajakan Banyuwangi. Ha iya, coba mesake ngalor ngidul nggo kendang kuwi ya bar diwangkisne barang ora tau dionekke. Ha iya. Eman-eman ya. Mumpung urung ditebus karo sing duwe. Ha iya. Okva berdiri Okva. Ya enggak apa-apa. Wis ora usah ndredeg, enggak usah takut. Luar biasa. Ayo bocah angger kon nembang saya itu ndredeg lho. Ora enak ndredekke. Kaya Mbak Tutik mental baja ngono dhek iki. Mula sesuk nggiyup-iyup bajaringan. Ayo. Selamat pagi Okva Lica. Selamat pagi. Kemarin aku lihat story IG-mu kok kelihatannya nderekke Ibu Gubernur ya? Nggih. Nendi kae? Teng Ambon. Ambon. Nggih. Oh iya, bapak Ambon, ibuke kepok. Ah iya. Anak-anak kluthuk ngono kae. Acara apa itu di sana? Acara kesenian Jawa Timur di Ambon. Sama Bu Kofifah? Nggih. Oh, nggih luar biasa. Terus Anda apa? Pentas apa di sana? Menampilkan apa? Menampilkan tari Remo Putri ngidung juga. Remo Putri ya? Nggih. Wah iya. Dadi deman-eman sok lek taun ngarep engko wayangan neh ning kene engko Remong Putrine ngono. Dadi aja di strategi manajemen pertunjukane aja disokne kabeh. Ning deman-eman men sok ora kentekan bahan. Nggih, Pak. Ngerti maksud kula ngerti? Tahu? Tahu. Wah iya tahu. Luar biasa. Jas. Dibawani ya? Langsung kemawon. Langsung. Oh iya, siap. Wah, cah semono senane langsungan. Ayo. Serap apa kok ya. Iki ibuke yo sinden top Mbak Lisning iki walah temenanan. Jawa Timur iki Mbak Lisning wis entek kabeh. Nah iya. Mula yo nurun ning anak yo multi talenta. Lan joget genah profesine. Sinden yo nyatane yo wis baut temenanan, ndalang barang yo iso. Wah iya. Kapan jare arep ajar ndalang karo aku? Tenanan apa guyon kowe? Tenanan, Pak. Guyon ana apa jenenge belajar dalang karo aku tenan. Nggih. Wah, ya engko kapan-kapan nek ora tanggapan ora nek kuliah dolan engko tak jak ning studio nek ana nek kelire nek debok, nek kotake keprak cemawis. Dadi sing jenenge dalang iki pertama kudu belajar sila. Aja kuwatir lek angel engko tak silakne ning kono ya. Tak ajari sila ngono lho. Wah iya. Nah iya. Musuh bocah ngene iki adek cilaka iki ngono digarapi memesa-mesem e. Ya. Lek Tutik garape ndadi kuwi. Ha iya. Sing ngene iki sing marahi wong lanang klejingan ngene iki. Ayo. Yo diaturake siap Grajakan Banyuwangi Okva Lica. Dados. Oh.
Elok luar biasa. Gerakane jane minimalis lho jane. Ora kakean pola lho. Ning sithik-sithik iso mari gregeten ngono ya. Ha iya. Winong iki winong iki coba wae. Goleke sinden sing rada menggunung iki. Ha iya. Nang winong coba kaya apa iki. Saya gede, saya dempal saka dempal. Ya coba. Berdiri nang, ora apa-apa nang. Iki ponakan wedok iki. Ayo. Kelas pira to sampean iki nang saiki? Kula kelas 3. Lah kelas 3 wis kaya walah-walah kaya anak-anak 3 Astagfirullah mboten. Mula apa kowe jenenge sampean lak senengane begadang tak aku ndelok storymu bocah iki sik jam 3 kok iso sik nyetori iki berarti kuwi apa dalam rangka apa? Nglilir terus tahajud ngono apa ngopo? Nggih. Tahajud. Nggih. Demi Allah. Demi Allah, Pak. Wah, elok luar biasa. Sing kok suwun nang Gusti Allah apa kuwi? Nggih. Nggih mugi-mugi saged sukses ngoten mawon. Wah, iya. Sedaya napa kesempatan sedaya ngoten lah. Wah, iya. Amin. Amin ya ngono kuwi dadi ya keseniane ya diudi ning agamane tetep digondheli kenceng kuwi apik ngono kuwi. Ha iya, Ya dibawani ta, Nang? Nggih. Oh iya, komplit ngujiwat. Coba nggih. Pamundhutipun saking Banyumas. Kula pinangkani menika Pak Nadianto sampun meh setengah 3. Ora apa-apa. Winong Nawangsih. Ya ndak? Duh Kang Masmus tika ning Aku wis seneng lho truk wit mau ki. Wah, tegese nganti setengah 3 sing mresane sik utuh sing lenggah kursi. Wah, ketrima iki. Jebul ngenteni udan terang, kondur wisan. Ora ji akeh sing nunggoni ngawut ae. Sing kondur mbok menawa sesuk ki ana pakaryan, gaweane akeh. Ah iya, nderekaken sugeng kondur, sugeng istirahat. Mugi-mugi sedaya pinaringan bagas waras. Amin. Ngono. Ning
Aku sing gumun malah sing kepareng nonton nang YouTube iki lho, Truk. Nganti setengah telu kok parandene sik 1000 penontone. Lah iya to. Ha iku luar biasa temen. Aja-aja ngene mung disetel terus tinggal turu, Truk. Ora ngono pancen tresno karo kabudayan, tresnani karo kanca-kanca Madangkara. Mula ya iki akeh sing kepareng komen. Iki Pak Dwijo isih kepareng komen iki ngujiwat kagem dulur Banyumas, ngapak ora kepenak. Nah, niku saking Ivan Nur Said. Nah, ini semalam suntuk nggih. Menawi sukses nggih suntuk, menawi mboten sukses nggih suntup. Nah iya. Nganti jam 3 aja nganti terjang adzan subuh. Toleransi awake dhewe. Siap. Terus Esem mira nyerenak kelu kerahlan ngilangke rasa kang samar. ugi saking Yudi Separo nganjuk hadir Pak Yoyo. Nggih matur nuwun. Jaya Abadi Sablon tasik nyimak ngantos tancep kayon mugi tansah pinaringan bagas waras. Salam budaya Mbae Arka. Waduh, maratuwani sing nyaron Mbake. Ha iya. Ora ngira lek apa jenenge maratuwani Mas Rajamala ya monitor. Udu ngawut ae. Iki lek ora takono aja ngawut lho. Mas Sigit kuwi Mas Sigit Kapuk. Ha iya, nggih. Ugi iki dalangmu wingi ya komen iki lho, Nong. Fajar Kombo Pacitan lho iki lho. Iki wingi aku ya monitor weh. Elok. Nggih, sugeng enjing Pak Fajar. Iki lho Jar, bageke Jar. Ayo kuwi nggih. Sumijah Srada Sena tesih mirsani ki dalang matur nuwun nggih. Supangat Prawira matur nuwun, Sri Mujinah matur nuwun. Ha. Nggih, lanjut Nang. Tresnaku sundel yati Lanjut Nong, ya Langgame Ngujiwat karya Ki Narto Sabdo. Mangga. Mas Juki Bojonegoro tasik nyimak nggih nuwun.
Jos, luar biasa. Ora nek sing guwak apik kabeh, Truk. Ayo. Ya Mas, iki sing mengumpulkan bothekan-bothekan Madangkara iki njagani yoga kewirangan. Ayo iki. Ayo, coba. Bersama Monata. Apik lho, sik arang-arang tanggapane wani berkreasi kok ngono. Aja ngene apa mosok mben bengi ngono pas Agustus ngono. Wah saya aneh-aneh mendidoan. Ayo. Ayo Aji pas ngenteni pengasih lho. Dudu manis ro dinteni kok. Pundi manis pilek ro. Ayo. Harga mulih ora. Ora kok. Ya nak Cahayu cantik ya. Mas. Suarane apik, wonge ayu aku seneng. Ya. Oh langge lawang nggih anake dhewe lak ya diambung-ambung ra apa-apa to, Pak. Ya ora apa-apa ya apa padha karo rangkunge lah kok lek nduk ayu menduk kaya ngono tak ambungi ora apa-apa. Mula ya wong tak ambungi aja ngaplok ora. Mboten kula sing gila ancen. Loh. Lah kowe damungi kucinge gelem tak ambung ora gelem maksudmu piye? Lah kula pilih kucing kok timbang jenengan. Lho kucing kok kewan, aku berarti sak ngisore kewan. Mboten. Mboten. Gelem ora? Moh. Mah ya mah bener kuwi. Aku ya mek gur njajaki karo imanmu ngono. Ya ora mungkin aku aneh-aneh karo sinden-sinden ora tau aku. Lah nggih wong primpen kok ancen. Ngambemu nok isu-isu nyelekit tak kuwetak kowe engko ora primpen-primpen piye. Oh mboten to. Ya ora ngono kuwi aneh-aneh ora senengane. Ayo. Ya nak. Monggo Pak Seno Warseno. Solmete terus ngajari ya Allah. Diajengi spesialis yang kalau langgam-langgam ini kepenak. Ayo. Pokoknya aja ngambah gede. Nah. Ra seneng dek nek gede. Ayo. Mending kok wah. Ngono tok. Konangan Sri angkling derma ulah temper melilit naga kini. Yo, dangdutke nadyan mung sak kemprangan. Oh
refren